ini rak karuan. Lho niki ana sing keket. Ana niki. Kebu. Menungso iku jebul ana sing kaya kep. Ana sing kaya kebu. Mangan turu ngentut manak nusoni, turu manak ngentut. Ngentut manak nusoni, manak ngentut. Wahing nusoni ngentut manak. Sing penting hitung duit. Sing penting bantalan duit. Musala masjid wis tidak dihiraukan. Ono andan hampa wis tidak kenal. Masya Allah. Malah umume kono-kono iku nek sing andan malah sing tua-tua. Mugi-mugi masjid kene sing nom-nom nggih. Sing nom-nom napa sing tua mriki? Alhamdulillah. Akeh masjid sing do andan-andan tua-tua do kempong-kempong iku. Sing do ompong-ompong iku. Wawawar. Wawawar. La la la. Lah andan iso sambung-sambungan iku ya. Wawawar wawawar. La ilaha illallah. Pujian Dewi Angra nare wangi. Sing nom-nom dong langsur do keturun kabeh. Digugah wis serak obah. Sing nom-nom wis hampa. Ngrungake andan wis lali. Sing tuwa Mbah Tuha sing pujian. Allah. Allah. Kayom. Kayom. Kayom, kayom. Bareng ana bocah munggah dipuk-puk pundake. Engko ngimami ya nang ke sing nom ya nang. Mboten Mbah, sampean sing tuwa Mbah. Lah aku ra iso ku ngger. Gusti Allah murah Mbah. Masyaallah Mbah Tuha sing tuwa kon ngimami. Ling ngimami ra karu-karuan parane. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Romaring Malidin Waladolin Singkasmin Amin Mulai Rokmani Rokim Inna Tonakal Kausar Wasoli Lirabi Kawankar Inna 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 Lali Inna Pegelatine Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Piye ngoten niku? Masyaallah. Sing kasmin sing mati sapa, Mbah? Ngadeg meneh rakaat yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, rahmanir rahim malidin waladdallin. Kasmin, amin. Alam taro kai papa ngalah alaihim alaihim lali meneh pegelatine waladolin sing kasmin takon timbuk bulan baleni Mbah Gusti Allah murah piye ngeten iki macan. Seweneh ana menungsa sing kepengin sugih nanging mohmbo gae nop nawa nipu maring rampok niki lah. Niki sing ati-ati. Bernaung nang gone omah, niki kuburan. Niki mungkar nakir gawa godo. Ora kok lemper niki. Niki godo. Wa idza atayaka wa atrasaka wa salaka wa qala laka ma rabbuka ma dinuka ma nabiyuka sak terusipun. Nek sampan kabeh wis ana kuburan, malaikat loro nglunggake sampan sak nalika takon sapa pangeranmu. Jek jumblek ra tau mlebu masjid. Jek jumblek ora tau dzikir. Allah ra bakal kersa paring pitulungan. Lho niki. Niki mulane gamelan didekek dengan Sunan Giri
angger nika ayak karpe ayak aja-aja. Ayak-ayak aja-aja, ejaan sekarang aja-aja. Ngajak ngibadah. Mula saben-saben niki pun dicekeli pleng depake dalang suluk. Ora ono dalang korak suluk, nek suluk ora payu. Dalang payune suluk. Suluk. Lisuluki subulil wajihatil jaliyah. Lah nek berjanji wonten. Suluk iku ngambah hukum haram halal ditempuh supaya selamat saka dalan sing rusak, selamat panggonan sing rusak. Nikilah sing diarani suluk. Mula gampange suluk iya iku wong sing jungkung ngibad. Jungkung ngibad iku jenenge suluk. Ahli toreko suluk afdhalu dzikri fa lam anahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah trengriki niki. Ora ana pengiran kejaba Allah niki ahli suluk. Tarekah. Tarekah sing nyekel guru mursyid, mula ana suluk. Suluk dalang iku ana telu. Ong. Oh. Ana meneh. Ana sing nomor telu. Sing dhisik. Sing digawe batine akeh. Sing digawe selamat, tapi sing nomor telu bahaya, mati salah siji. Angger dalang wis ngorok, genjur dituthuk, ya tabung sing banter wah, banter wah. Aduh. Genjur diwalik jengene jegur jegur nok ngalamku. Alqabru manjilun labu tafi minan nuzul. Kuburan iki omah penginepan kudu diinepi. Lah sing nginep sapa? Sing tua-tua iku. Sing tua-tua engko didhisikno. Aku mon rada keri. Ancen ngono aja. Sing wong-wong didhisikno. Lah dene aku didhekek dhisik ya bejaku di. Lah niki. Tapi umume ora tenang, nggih. Okay. Umume ku wong-wong kon dhisik. Nah, entuk giliran ya padha wae. Sing muni moh sapa? Lho niki. Wong turu kuwi urung karuwang pengkong lilir setok pajar, durung karuwang malah melarut ke kubur. Kuburan nih niki. Nah, kuburan buta loro mungkar mungkar nakir. Lho ten griki niki. Mula bejo-bejane wong iku mati sing dirungokno tanggane eling Gusti Allah. Masya Allah. Arep mati kok eling Allah. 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 Alhamdulillah. Ana wong arep mati ndase kok lali. Meneh kok kebo, meneh kok sawah. Sirah sing bendina awarna pasar kok lali. Aduh. Aduh. Aduh, dirat ndas kok ngene iki. Iki ndas apa? Aduh. Iki ndas kepiye? Lah sing ngerti sapa? Wong ndas-ndasmu dhewe. Ono sing sik ngantek kliru. Aduh. Aduh. Ndas kok ora karu-karuan. Dong glinding ring ndi. Wis sedak Jawa, iku jenenge ora Jo. Mula sing meneng iku sing ahli swarga, tangane sing obah eling Gusti. Elata khafu wa la tahzanu wa absiru bil jannah.
allati kuntum tu'adun. Allah. Iya, suaraku jejas. Coba sing toto kon muni ambulan teko. Aja susah aja wedi. Janjine Allah kowe dilebokne ring swarga. Mergo kowe ana murid nabi kowe teko, raja biah teko, ana pengajian kowe teko lan ijih ana embel-embelane bojomu dadi mulya. Alhamdulillah. Wong sing kepengin mlebu swarga, bojone kok dibasani. Genah nek iku mambu swarga. Alhamdulillah. Sing ati-ati iki ngaji. Akeh wong sing do keblonder. Masyaallah. Karo bojone wani setengah mati, rak kurang. Diundang sing lanang gapak. Ton, apa? Nek sing lanang dhe duit ya. Basa. Marani gemluntunga tak jetuti. Mergo sing lanang dhe duit. Tapi nek ra dhe duit. Luwe-luwe sing lanang lara kencing manis. Lu ngoreng pasar minyak. Minyak. Tapi nek dijajari sing lanang, kotang rong rendeng jedingku. Iso mambu siwalan, mambu solar, mambu dasurang, mambu kulit jeruk layak sing lanang ambekane melar mingkup. Wong diindrin nganggo kotang. Deling-eling yo. Alhamdulillah. Dibasani nggih yo nggih. Ton non, ya Allah, coba niki, aja kok ton apa budek tah ye? Api kok nek ngancan anyar do boso, anak telu alah, wis tak karu-karuang parane. Coba niki, monggo sing dareni ngaji ngatur ji, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia. Toh wah Indonesia raya, merdeka merdeka, hiduplah Indonesia raya. Toh wah Indonesia raya, merdeka merdeka, hiduplah Indonesia raya. Toh wah Indonesia terus angger jono tuwa ya ora kenal e. Tuwa tu satu wa dua iku satu dua jenenge angkara. Kanjeng Nabi lahire tanggal 12 tuwa 12. Sedina 12 jam sewengi, 12 jam setahun 12. La ya ora ana sing setahun nek 12 jam. Setahun 12 sasi goro nah. Jam lo kabeh diatur Allah Ta'ala. 12 iku siji mbek loro ana telu, Islam iman ihsan. Alhamdulillah sapa sangu telu selamat donya akhirate. Mula Kanjeng Nabi ngendikake innama buistu li utammi mamakarimal akhlak. Ya niki dadi Kanjeng Nabi diperintah kon nglurusake akhlak karimah, yaiku ittaqullah haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah kon wedi ring Allah Ta'ala niki lah. Mula Kanjeng Nabi luar dari bahasa kekasih pun Allah Ta'ala, sampan kok seneng karo Nabi, besok sampan ditulungi Kanjeng Nabi. Alhamdulillah luweh-luweh niki maulid Nabi seudan niki rahmat. Man adzama maulidi kuntu safi'a lahu yaumil qiyamah. Sing sapa wonge mulyakno wiyosan ingsun Kanjeng Nabi. Nah, alhamdulillah mongko wong mau bakal nampa syafaat ingsun besok dina kiam. Alhamdulillah tekane udan niki dadi sek. Alhamdulillah lah niki lah kita kabeh. Mongko do bunga saure pengajian pareng ana loh jinawi gemaripah Totor Harjo. Amin Allahumma amin. Nah, keterangan clear
patete patet nem dirubah dening dalang mergo sewengi kuwi ana Islam iman ihsan wayang kulit sewengi didadekake telu patet nem patet songo patet manyu manyuro lah niki nalika kaya mangkene ento dulu saking mandro ingkang wonten madaning margo alaju tindak ning Raden Arjuna anyarengi mangsa sanga sangasaya dalu arah sabyar kang lintang kemedhep titi sunyo tengah mengelumrang gandaning puspito sang Dwijaya Wara ambrengeng sang Dwijaya Wara ambrengeng lir suara neng matu berantok manung song sari neng kembang gorong gorong goro-goro tangga parso saya cukup bumi gunjing samudro kocak kemoceng samudro mewah kasarakatim bersanggon gono panadatan antuk penopan horking bumi pro kempoman dalam mampak-mampak kemucak mampatuh gini ketika dewa salah dan salah mongso pindo pinuso sindong diut magenturan prahoro goro mabalian tertaning samudro umup kaya lirikin bur-bur yento dinulu kaya dini lumpur panas kang tukul oneng Sidoarjo panas panas nggih lah goro ingkang mijil nggih menika nawung Semar Badraraya
menika Semar. Semar saking para kiai ora anggere cuko Semar. Nek dijikuk Semar saka Samir cancuto Kaliwondo, tapi nek iku diarani Sahih Samir. Sahih Samir wala tazal dakiral mauti fanisyanundo lalu mubinu. Sedulur, kowe dieling-eling. Aja pijer lali pati. Mula wong sing mati slamet iku nek dingkule wis ditukono plat nomor. Niki, sampean eling-eling yo. Dengkulmu loro anggap penunda. Tukono plat nom, nomere dengkul loro papat papat telu, papat loro subuh, papat dur, papat ngasar, telu mari, papat ngi, ngisa, nek wis duwe plat nomer, tukwa SIM, SIM SIM saya ingat ma, mati. Nek wis di SIM loro STN, STNK saya tetap ninggalkan keluar, ga. Nah, nang omah ana buku cilik jenenge BPK. BPKB berdoa pertama kali bismillahirrahmanirrahim. Tuku bensin nang jero ana tulisan BB. BB ora wurung bareng-bareng mo. Bareng-bareng mo. Nah, niki. Mula ana Semar dilenge. Deleng-eleng alhamdulillah tu 1 bedu mula Semar sawolu mo 16 padlikur iku diringkes sedina sewengi padlikur jam padlikur iku loro mbek papat ana 6 Al-Qur'an iku ana 6 jejer papat 6666 ayat jenenge Al-Qur'an. Mula Semar metune kudu patet songo. Ora kena sore. Nek sore kok wis metu oh dalang blendingen iku. Nah niki. Kudu patet songo. Songo attaibunal abidunal hamidunas saikhunar raqiunas sajidunal amiruna bil ma'ruf wanahuna anil mungkar. Wal hafiduna li hududillah. Alhamdulillah. Sangang kalimah saayat isine sangang kalimah. Mula swarga dibentuk Allah Ta'ala Quran kabeh nekseni sing ana tondo swarga kekasih Allah mung songo. Patete patet. Innallaha yuhibbul muhsinin. Allah demen karo wong sing bagus-bagus kabeh. Lah genah. Innallaha yuhibbut tawwabin. Innallaha yuhibbul mutatahhirin. Innallaha yuhibbul mutahhirin. Innallaha yuhibbus sabirin. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Innallaha yuhibbul muqsitin. Innallaha yuhibbul muttaqin. Inna Allaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Alhamdulillah. Niki dibatik dening Semar. Semar, wah masyaallah niki. Nomor loro. Nabi Adam duwe anak, Nabi Sis. Niki. Ses di anak Anwas, Anwas di anak Anwar, Anwar di anak Nuroso, Nuroso di anak Nur Cahyo, Nur Cahyo di anak Nur Hadi, Nur Hadi di anak sayang wenang di anak sayang wening di anak sayang tunggal di anak Betara Guru di anak Betara Wisnu di anak Bambang Sutopo, Sutopo di anak Manumayasa, Manumayasa di anak Sekutrem, Sekutrem di anak Polosokro. Polosoro di anak Sakri, Sakri di anak Polosoro, Polosoro di anak Krisno Dipo Yono, Krisno Dipo Yono duwe anak Pandu, Pandu duwe anak Harjuno, Harjuno duwe anak Engkawijaya, Engkawijaya duwe anak Pari, Pari Kesit, kok Pari Joto, wah kok wakil, wadai semuanya Pari Joto, Pari Joto, Pari Kesit. Pari kesedu anak Bambang Udayana, Udayana duwe anak Jayanegara, Jayanegara duwe anak Lalian, Lalian duwe anak Poncondrio, Poncondrio duwe anak Selo Jalu duwe anak Munding Wangi, Munding Wangi duwe anak Munding Sari duwe anak Siliwangi, Siliwangi duwe anak Raden Bagus,
Joko suruh gawe negara dijengake negara Maja. Maja Lengko. Malam kok pait-paitan tak karo kan. Maja Lengko. Maja Lengko duwe anak Krama Wardana Kertabumi Danakerta Wijaya. Kertawijaya duwe anak Brawijaya. Brawijaya 1 2 3 4 5 duwe anak Raden Patah. Raden Patah dipek mantu Raden Rohmat Sunan Ngampel. Sunan Ngampel anakipun Asmara Kondi. Asmara Kondi anakipun Jumadil Kubro. Jumadil Kubro anakipun Zainal Alam. Zainal Alam putranipun Zainal Alim. Zainal Alim putranipun Zainal Abidin. Zainal Abidin putranipun Sayyidina Husain. Sayyidina Husain putranipun Siti Fatimah. Siti Fatimah putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi putranipun Syekh Abdullah. Abdullah putranipun Abdul Muthalib. Abdul Muthalib putranipun Hasyim Abdi Manaf Kusai Kilab. Muraka Ablu Ayi Golibirin Malik Nandor Kinana Kusai Mahmud Lika Ilyas. Mundur Nizar Ma'at Adnan. Adnan anakipun Nabi Ismail alaihi salam. Nabi Ismail putranipun Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim putranipun Azhar Bakul Recoh. Azhar anakipun Nabi Nuh. Nabi Nuh anakipun Kiai Lamik. Lamik anakipun Nabi Idris alaihi salam. Nabi Idris anakipun Kinan Anus Anwar Sis Nabi Adam. Pucuk kaya Adam mrene tekan Majapahit, mrene tekan niki Raden Rahmat Ngampel tekan Adam meneh dadi wujud niki jagat kewayangan niki. Adam tok Adam meneh didekek niki para wa para wali mulo sajroning jagat niki isine iku sedulur aja pisan-pisan kabeh niki do mitnah tanggane do nipu tanggane iku dulur-dulurmu dhewe. Mulo supaya kita kabeh niki iso bersih hatine nganggo sloko-sloko bathoke sirama leolehe mak jentik nek mati nek obah pumpung urip yo dadi sloko sloko batok batok elai lo leo lei yang mata majentit lo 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 bah oh eh oh eh batok si Rama menyesal oleh payo mata majantin lolo lupa wong mati ora oke nek obah ben medeni bocah yen urip golek aduwe timbangane sing joget wong alung lulang. Lulang tak jogetake sing ngene, sing gandrung nek ra wong edan ra ono. Oh aku ndek bengi ndelok gareng sing tak senengi ki matane. Nah niki. Tapi nek sing joget iku wong darane dicakandani maksiat ngamuk. Lho beda. Nek iki mono lulang. Jadi kita kabeh ini sing joget iku lulang-lulang. Oh, ngene-ngene poko. Sloko-sloko. Sloko-sloko, sloko batok. Batok ing elai lum. Sirama menyang sala. Leolehe payung moto. Sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulullah
sholatu wa salamullah ala yasinil habibillah. Majentit nek mati nek obah bumbung urip golek adoe sholatu wa Sirama menyang salam leleh ayo moto sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Nah iki mau sloko-sloko sloko-sloko bathok ana sing sloko-sloko bathok bathoke lalu sirama menyang kutha ngapa kok kesasar ing kutha iku sirama menyang sol sloko-sloko bathok usluk pito atillah afdhalu dzikri fa lam annahu la ilaha illallah mulo diringkes elae lo la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah elae kadang-kadang ngono dzikir kesasar kaya riyok Abdulun dikri fala menau la ilah illah la ilah illah la ilah illah la ilah illah riyak malah meneh ana sing kaya ngayan Abdulun dikri fala menau la ilah inna la ilah inna la ilah inna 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 la ilah inna wanga sirama menyang Solo wa dakara sma rabbi fa shalla yen wis eling asmaning Allah dikir fasolat kunci swarga iku salat alhamdulillah oleh-olehane payung moto aulan nas yaumil kiamati man akto sing bakal mencorong cahyane besok dina kiamat yaiku wong sing mulyake wiyosane Kanjeng Nabi ngetokake sedekah alhamdulillah majentit majentit loba wujuhu yauma idin khosi'ah amilatun nasibah sing hati-hati kuburan iku pancer sing sapa wonge kok bungah no kuburan bungah no akhirat susah kuburan susah nek mati ora ubah nek ubah medeni ora bocah entok wong tuwa melu wedi lho cacan ana Pak Camat geser tangga mesti mati Pak Camat aturi Pak jenengan kula aturi sekali tempo mikul mayit iya iya mikul dumadan urung sedo mayit te watuk petinggi wadul Pak sing watuk niku mayite Pak Camat jangan lari ada saya jangan lari ada buareng menggo ring kuburan watuke saya banter. Mlayu kabeh. Mlayu. Bareng tiba bok mayite ulese wal. Ya mrene amit. Ala wong sak desa bubar kabeh mbuh parane. Lah mulane wong mati iki insyaallah medeni bu. Pumpung urip. Lurwa duwe pompong urip golek aduwe dikundunga usaha wiwiridan i iman te takwa diwaca jengene du wet dindunga usaha wiwiridan i iman te takwa diwaca jengene duwe alhamdulillah. Nalika semene ingkang wonten ing madani marga lepas dening Semar Bodro ingkang wonten kala gareng kowe mangkono sampaira. Eo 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 eo.
iki nala nala gareng asluhu nala khairon merkole sapa wong khairon ing kebagusan sing sapa wong ing golek kebagusan lakono tingkah pole gareng wayang sekotak sing jinjit mung nala kon ngati watuk ya watuk aja brane sugih watuk mung klenger ana sing salah tom mana sing hati-hati nyawang arep nyawang buri nek ana wong aja watuk akeh wong watuk mlebu buen sing kono mara wis reti nek aku anae ora duwe mbok tak watuki lah salah tom mlebu bu lah sing lanang turu nang kamar sing wedok goreng gimbal sing lanang wotak watuk sing wedok kesinggung wong ditinggal goreng gimbal kok wotak watuk leh murak sabar sing wedok leh goreng iwak ana sing rak diwalik ana sing gosong gara-gara sing lanang wotak watuk iku iso merubah sesuatu sing ati mula nolo gareng jinjit nolo gareng iki ditinggali Sunan Muria Sinompari mula ngelingno nek kowe dhewe bojo hamil ziarah ring Muria tukokno pari jotong kok gelas kae banyu kendi diwaca ayat kursi ping 6666 limpah oke oke kok malah gak gila aku kok jike ku kondok-kondok temenan kene mau kekelen ngono ku ya nek ra kuat 1000 ya 600 bahkan 600 seket gak seket 10 ra kuat 10 5 ra kuat 5 mudar ninggali Sinompari joto nah niki ditoto sing apik bapak perawit cancut Kaliwondo ibu monggo sing kaji iki suarane ra patek apik ora usah nyuwara marahi marahi bingung-bingunge wong darani suaraku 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 murni dicampur aduk suarane kaji wis tumpang su ra karo-karuan sing lanang priyayi sing wedok bakul sapi oh eh oh janji sabar aja tak kasoso sawai jember jember panine lemu lemu eh ho bar mangan yo banter lon lon ae gampang suleksi ya iya gondo ngetan balingulon tiwas edan ora kalakon ngono orang ngaring kado ijo blebu piring mencolot teng kerutel ngono tadi kowe kudu teng piring ora mencolot e mbah wong diblethuki teng piring teng kerutel kare ngono kepati amat ya kepati
Loro telu papat limo enem rakyat dedo bersatu atine ayam ayam layo mas layo mas pengajian jarene suara mancan ala kaji bar disugoi ora pantes ora pantes arep lebar ya kabeh oh kabeh ndek sore kok ora napa-apa aku diblethok oh niki nalaga nalagareng lepas nalagareng kang wonten Petruk kantong bolong ya oh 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 Niki Petruk wetenge gedhe, uripe tansah mikirake awake dhewe. Irunge dawa wong pengalaman, tapi nang kono pengalamane mung cukup dirahasiake, butuhe namung kanggo wadahe dhewe. Dhewe mula nang kono para wali ngelingake nganggo dandang gu. Dandang gula yo. Palaran-palaran dandang gula. Kawro. Rungokno di suaraku ora japik iki. Nggih. Nggih. Alah. Kawro. Ono. Sejatine urip wong mati ning diparani oh eh oh ora esane kok bisa
orang mas sembuh saat berlengan jayi kanggo pamurung yang loyo dino Sontrot yang ono neng jang ono nerasana Grogang bolo tumingal kacang bosan yomadali dari barat sampai ke timur berjajar pulau-pulau sambung kampung menjadi satu itulah Indonesia Indonesia tanah airku aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia ya wes ati nggih sewengi nyanyi tak ya wes siap pokoknya aku siap pokoknya siap tenan sungguh kawiti dari barat sampai ke timur dulur kabeh mbok menawa lali ngoten lho nggih dadi sing berapa tahun supaya didukulake enggal iku supaya ben padha eling dadi kono kene iku dul dulur ngoten nggih dopen karo dulure doluru gondo sing arep mati yo mati aja nggawa gondo sing banger mati yo nggawa gondo sing arum lepas nalika sono bagung ingkang wonten madani marga Raden Harjuna ya Raden Harjuna raja aljana raja aljana arep-arep sapa ingsun aljana tak ing swarga kaya mangkono kinanti lon alonan lumampah Raden Harjuna nalikane roeng dalu Ya nari sutar sono Mas dangung
jerawamu dah kokos sing dupuk kumelun sang Prabu Kresna lara apa yang dalam gegat di langit membang tatkan ulan upaman niko Janari Neko Putra Tangan Joksa Neri kaning warono tarlen saking liyep layape ngaloyop bindo pecating supeno jati niki cakil eling-elingen angger ana wong kok cangkeme monyong iki aja mbok gugu temenan. Wong sing cangkeme monyong iku biasane cendak umur. Sing ati-ati. Deg-degi wong kae. Ya Allah. Ya iki nek ngomong dele dadi tempe, tempe dadi del. Dele tahu nine tempe telo nine tap. Tapi mulane kabeh iku nek wis diolah apik iso jengene maleh, tape bosok digoreng maleh dadi
Rondoro. Ayo. Lah saiki ana ana mayang sing ngene iki sing ati-ati dono nggih. Aja sing ngantek kumpul-kumpula sing sapa? Kumpula sing Arjun. Niki Arjuna. Kaya mangkono yen tol maksono. Sing tupo kumelun meraino semubang yang aruno dini traning grapo sabdaning kukilo ningkani kurosakatar oh ning kidungane kung lerowo sing pini ponco bebetoki ngayam wono nah iku besok dieling-eling wong cakil kok tiba cakil tiba iku moga kesingsal dalane rak bener besok iku ndoko dupo kena kene ngarep ora kok tumpang sumek kene layak lagu mlinggih kira patek kebenaran iki aku ki madhep ring ndi ra patek genah tekan kelir peyok mengkene iki di gua kok mbuh jek iku kok sak kebangetan kok jek niat ngurusi gak wayang kok mengkene rupane la ilaha keturu wae dalang wis kuncara wis kadung ucap waduh bolo saka negara Ngastina budal ra ono apa-apane dalang kecelik sanaliko lah mboten melik kok nalika semening kampunten madaning gunung Kendali Sodo Handya Patyanoman ya iki wandaning Handya Patyanoman Anoman metu ora iso mere. Lemer-mer kira nutup-nutupi. Mugo aku lah lali wong ora padune ora nggawa dosa muka mane aku lah lali karepe lali tapi aku ora lali wong iki pakem ana Anoman ya ana dosa la iki dosa muka ora digawa digenti iki jenenge akal-akalan
Nalika semening kampun teni madane marga kabeh denowo rinusak Handapati Anoman. Anggitanipun wali sore padat 6 tengah wengi padat songo 6 bek songo 15 pajar padat manyuro manyuro iku loro dadi 15 bek loro gatuk pitulas iku sing bakal urip selamat ojo ninggal pitulas rekaat moloh wa anna sa'yakum saufa yuro diringkes manyuro. Dadi kowe besok kabeh ngamal perbuatan nok dunyo besok bakal diweruh ake sing selamat gowo asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah manggone nok kendali sodo kendali tampar sodo syahadat rupane putih putih suci lahir batine kedunungan kuku Panconoko semujud adile Gusti kang akarya jagat mula handoyo Pati Anoman sesepuh pendowo pendowo duwe jamus kelima sodo Anoman duweni nggih niku pertapan kendali sodo monggo sareng-sareng kita kabeh ben ana buahe kangelane dalu niki ikrar niat ngrasuk agamane Kanjeng kula tak riyen sampan sing kantun bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim bismillah wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah alhamdulillah raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa bil qur'ani imama wa bil ka'bati kiblata wa bil mu'minina ikhwana wa tabarrokna min kulli dinin yukhalifu dinal Islam. Al-Fatihah. Muga-muga ahli kita ingkang semar alam kubur paring ana lemek babut saking swarga, dipun paring nunjukan saking swarga, dipun tetepaken dados golonganipun tiyang ingkang ahli swarga kanthi kita kabeh
wasilah dateng Kanjeng Nabi, kita takdim Kanjeng Nabi, muga-muga syafaat dipun paringaken dateng tiang sepuh kita sedaya sehingga ahli kubur muslimin muslimat. Al-Fatihah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, isma' du'ana wa taqabbal indarana ya Rabbana wa amin khaufana wastur yubana waghfir dunubana wa taqabbal hasanatina wa kafir sayyatina wa jalna ya Allah minal a'idin wal fa'in syakirin wal majburin minal ladzina khaufun alaihim wa lahum jazan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya malaikatal muqarrabin bi idznillah sangatku sak mriku sak kiwaku sak tengenku sak ngisorku sak dhuwurku malaikat kabeh jangku ngamaras jo karep sun tak pesthi dadi tas jot muga sang Allah. La ilaha illallah muhammadar rasulullah fi kiram khatun menawas ya Allah parengna selamat lingkungan menika ya Allah wonten ing sendang mulya selamat to sing mimpin selamat to sing dipimpin selamat to murite selamat to gurune selamat selamat sang Allah. Ya Allah ya Rabbal Alamin jazakallahu Muhammad bin ma'luh subhana rabbika rabbil izzati wasibun wassalamun alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kakhilafan punyur pangapunten wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng bapak-bapak, so ibu-ibu, para kadang sedaya ingkang dumateng mekaten menggah paripurnanipun sabdo pangandika ingkang sampun kawedharaken dening panjenenganipun Simbah Kiai Haji Mastur. Mugi-mugi menapa ingkang dados saha dawuh-dawuhipun kala wau beto manfaat dumateng kula dalem sepanjenengan sedaya widini wa dunya wal akhirah. Lan kawula aturaken pengumuman dumateng para sedaya tamu undangan, kawula suwun kendel sawetawis. Kawula wangsuli dumateng panjenenganipun para bapak-bapak, ibu-ibu tamu undangan, kawula suwun kendel sawetawis. Nun. Lan saking kawula pribadi mbok bilih wonten kirang langkungipun anggen kawula amranata dicara wonten ing dalu pengetan Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawula minangka manungsa limrah, kawula nyuwun gunge samangga bangsa ingkang sakataipun. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng para bapak-bapak hadirin idhirat ingkang kawula hormati, menika wonten setunggalipun pengumuman. Hadirilah pengajian akbar dalam rangka Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam besok pada hari Rabu tanggal 18 April 2007 waktu 20 atau jam 9.08 tempat halaman Masjid Al Iman Banjar Melati Sari Mulyo. Kawula wangsuli tempat halaman Masjid Al Iman Banjar Melati Sari Mulyo. Pembicara panjenenganipun Simbah Kiai Haji Mastur saking Jeporo. Mekaten menggah pengumuman mugi dados pradosan panjenengan sekalian. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.